Kaki anak. Alah yo yo. Oke lor. Oke kok gini senok. Kene bakalan nyepreng senok. Neng panggon gaweane. Ya bagaimana nanti yo? Mau preng apa? Yo, seperti dirimu dulu. Apa lo dapat ciprek kalau ngono cipung enak gose terus sak gose ciprek bedi karpet ya tapi saya nak emang bisa ciprek kita lihat saja siapa yang akan tahu men oke cinta nih dodo ki preknya prank ki prank kita bete aku sudah siapkan ya ber mukok yuk karwan mukok ura yuk ura ber sokok sokok dipecat gose ya amin banget. Dono sih lokasi ini kini di. Ini lokasi ini kini neng jalan Senok kui buka angkringan lor joki bebas neng di. Neng jalan pemuda. Jalan pemuda cepot depan neng asrama polisi. Lor, tapi gak sing angkringan aspol gak lor joki sing angkringan sing ngarpe tuh rumah sudah selamat lor joki. Jadi rumah sudah selamat. Jadi neng kui rumah sudah selamat. Bang apa kui? Alah pegadaian mau ke bang apa lah apa neng? Jalan bypass, jalan pemuda pas enggak ya, kecuali kacaku diangkringi, lur yo, dilarisi, dilarisi, ben iso upgrade motore. 15 minutes later. Oke, lur yo, iki wis teko. Alas biasa yo, biasae. Wong gondrong. Lah yo, wong gondrong apa jenenge? Batu lho kok iso. Gondrong kagetan yo ora cocok blas. Sesuk bros ae. Ya, kok gak iso. Ini ngeramain ya. Iya lho ya, ini Sena buka angkringan ini dulu. Ini jalan pemuda. Ini apa jenisnya apa jenisnya ini angkringan apa? Angkringan apa? Angkringan apa mas? Jenisnya apa? Hah? Angkringan PP. PP? Apa PP ini? Pensiun Patung Kuda. Alah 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 alah. Pensiunan Patung Kuda. Dan biar kita tahu ini angkringan kuda ya. Dan gini. Saya aku Bakarno. Ya, ora dipecat. Alah alah alah. Wis kontrak kontek. Alah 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 alah. Lha kan wong ruwet lur ya wong ruwet. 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 Ora umum. Pecat bose. Kumpulan pecatan lur ya. Wis iki bakaran nok ya. Wis enak pro bakarane. Wis mbok jupuk mau bakaran to. Wis bakaran iki dicacah kabeh ya. Aja pedes Mas ya. Job des. Karo ane mati. Matan becak. Oh, pecah sile teman. Oke lur yo iki apa jenenge Sena iki dodolane ngene iki lur yo enek apa jenenge nap. Tempe. Tempe terutama tempe terus sosis. Sosis-sosisan ini iki dibakar ning yo ambek ndas. Iki jenenge ndas rek. Apa wi? Ndas kirek. Ya ya del ya. Ojo uyak gujuek we. Ndas pitik le. Ndas rek ya dasem. Dasem penceng lho yo. Enggak ada lagi milah. Pironan. Pironan masih mas. Tahu nggak seribu? Seribu. Tempe nih pro? Tempe nih seribu. Seribu. Walah. Ya triple. Terus sampai dah sini yo. Yo. Coba wes. Wes sana yo. Wes kembe. Sosis apa? Iso. Lah halah halah musah bakul ya ini lur musah bakul lewat di. Apa apa dikon tuku. Del. Khusus. Halah halah. Lah kene kangkung apa? Kangkung to. Ya jelas kangkung. Kok iso wis prigisi. Wis den kok iso larang-larang kancane dhewe kok iso. Penaan sih. Lah ya penaan. Bodol engko. Kok lak ndang munggah kaji. Ya kowe wis kaji aku urung lho mati. Ayo. Kaki anak. Bunga apa tuh? Bunga puyuh. Bakul kok semuanya. Rapet deh saya.
Pangan yo. Dipangan no, beri song cipi, main tunta aja. Audio nih wes, aman, audio aman, audio aman. Ayo pangan cek, menghargai panganan. Apa kita ke bensin? Ambil ini kan? Enggak, ayo tuh yuk pamerah sana. Alan, target. Angkringan beracun nih. Oh. Lanjut sedara beda. Nangis ya, nangis ya. Sendredek malah aku labem. Iki piye? Iki. Iki. Nangis ya. Cie, gondrong nangis. Gondrong nangis. Ora sumbut, ora sumbut. Wah, tentara kok nangisan. Wah, lah. Kurang ngono. Piye? Ya ora pedes kok iso aku yo wedi bar metu metu rumah sakit kok malah. Ujar-ujar ya. Ngeprank seno apa aku? Sabos e. Ah, angge buka. Mari tolong kayak gini. Ya lur ya. Jeneng lagi lagi buka. Lur angkringan lagi buka malah tak prank koyo ngene ya. Gak apa-apa nak ya. Juga pengalaman. Asli popo. Asli lagi popo ya, rapi popo ya. Es paman, muka-muka. Selamat cint. Kita diperai. Ya Allah. Lah aku dredeg, hampir metu rumah sakit besok. Oh, itu loh. Hampir metu rumah sakit malah.
kita pite. Orang-orang ajar gue. Bapak lagi, sabosnya sini kan cakul aku sini ini gawe niat ini gawe dipecat senok loh ya. Ya siapa nak ya? Paman deh, buka-buka lagi. Serta peringki, buka-buka tambah rame, tambah rame, tambah rame. Amin, amin. Cekai si perasaan ni piye? Ya perasaan piye? Perasaan piye kena peringki lagi? Ini paman dek ancam dari ngeracun ni, kau kena piye paman dek? Asu sobat dengan tidak ngomong racun ini. Afe bereng ngomong ane sekarang sih. Ya empat tu iso. Ibu racun ni kita gesangi kaya bereng labirnya mau kita gesangi piye kok iso. Ya bosan boleh labir-labir no. Lepas ngomong aku lagi gesangi ya ngomong apa? Mas itu lo ngomong aku bedungan lo cerita cerita boleh di bawah umur. Oh betul cerita cerita. Ya akhirnya nazar jadi tersangka ya malah ambol. Ya wong kowe dikira gesangi ra apa kok iso ya pebento aku kayak racun kancaku kok iso. Ayo ngore. Yes, muga-muga berarti perang iki kanca-kanca sing mulai cepu iki lur yo celali lur yo. Ditukoni lur yo seno iki dilarisi mbek bose lur yo. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun ya bose lah. Mau berarti perang wanu kok saiki guyu-guyu ora puas lur yo. Yes. Taman. Wis siapa lur ngono wae lur yo wis anu lah yo seprane Mas yo Mas seprane Mas. Seprane aja mangkel ya, aku nerene aku nerene mbok kentel kok, Pak. Yo. Wis sunar ya mungkin cukup main nasional kono wae ding yo, seprane. Wis cukup semono wae lho, Ros, dewe seno panik, pangringane anyar, aja lali nani cepet tak balone meneh ditukoni. Ternyata penampilan ki ora anu yo, Mas yo, ora menjamin. Ora menjamin. Ora menjamin. Gondrong koyo ngene nyatane yo nek apa jenenge kena masalah yo, gembeng nangis lho yo. No, no. Goreng. Paham tentara no. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.